Ngono berarti. Terus ngaji. Izin dhisik. Izin entuk. Belum ku izin dhisik. Yo, le PTK nanti. Langsung pale. Yo, izin ro guru. Siapa? Izin ro bapak. Izin ro pasan. Nang ngendi ta? Nang ngono. Buka tenan to melmu. Dibukake Pak pintune. Basah ben mbak dhewe. Ih. Izin. Ush, ush, kocak. Tenan. Jadi Pak gurune bapak iki, Pak gurune bapak nganti tekan gurune amel. Oh, nganti diputuh ya. Jam ulang. Kuwi nek atur kudune profesor kuwi. Jane. Ayo ta. Engko dadi amel ndi jane ra ketok ning. Aku sih enak, Pak. Ngeleh.